sungkem mugi kunjuk Ndoro. Tak tampu mung pangestu kuwe ditampani ya Biung Mesem. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat Ndoro. Ndoro, sedaya kewajiban sakmenika sampun rampung. Setunggal kemawon boten wonten ingkang kecicir Ndoro. Nggih. Sak wanci-wanci yen Kanjeng Rama piniti pirsa, rak ya ora bakal nguci wani penggalih to Biung. Panjenengan boten sisah kuatos. Awit sedaya abdi sakmenika sampun ngertos kados pundi kewajibanipun. Arep matur apa, Nduk? Arep matur apa? Kon ndene matur. Kene matur. Nek kene ngomong meneng ya. Tak kira arep matur. Lah menapa lagi? Kuwi Biung rampunge kewajibane piye takon-takonan kewajibane kula padha Ulfa niku rak gadah koperasi ya. Niki nek utang ndablek. senengane ngarani wong tenglah mungkin ada supaya berikut kendalane orang juga nyak ngok apa tuh jane ono apa Nyadong duka ingkang kathah Ndoro kepareng badhe matur kala wau sedaya abdi nembe saged jagong kalih Ndoro Ayu Sekar Kedaton dumadakan wonten pawongan ingkang lumebet wonten Taman Sari mboten ngertos sangkan paraning bilahi Ndoro Putri Sekar Kedaton sakmenika anestipun berada pawongan Ndoro karena pun teman-teman panggung piye kowe kuwi panggung jamak cik ono kedadian kono rene di sini jane pawongan iki namun setunggal Ndoro ini ya kok suci anak-anak kowe sekolah kok ora bisa kalau wau sedaya abdi badhe maringi pitulungan nanging boten kuwawi awit kula menika namung pawaan wanita Kanjeng Kanjeng tak dukanono kowe wis ngerti sing kowe ora ngrasake gilane sempalan iki Romo kados dipelolosi pesan imbal ambekan bersama dikelola kedadosan ing Demak ing dipun wastani tunggang setunggal derek sirup Sunda Prastowo kados dene ijanipun Atmaja mongko kula nembe nampi aturipun prajurit Malaysia akhirnya putu-putu wonten ing kan gagar kartan antuk kayok tegesipun nalika semanten kula dawuh malah kacekno bilih Bupati Goro kan mewalakan panuwaos saking astanipun Balelo nah tuwing perang prajurit Demak sak menika malah Atmaja kula dipun cedhek menawi ngatur kula saged wah yen Bupati Grobogan diobati ingsun mongko kula nyametipun kawula kangge jawab dateng kawula lan tentenipun ingkang menika menawi boten kula piyambak ingkang diaturi pada rampung Matur
Kanjeng Sultan Amiril Mukminin. Saderipun kawon nyuwun pangapunten dene kula mambung kesonan dalem badhe majeng ing Tripalan. Sultan kok upami kalampah maju perang musuh mung sadipati grobogan yen menang menika mboten kondang ning kalah gak jejer wirang kan ngoten pun mesti badhe keloro pas Prabu Nanggala menapa kula kedah sedang kesinten apa mboten mereka menawi demek pastoi kados ngaten mboten menika wonten margi kanthi Sultan kula percaya yakin demi Allah isaipun ingkang putra sambet kalih Bupati Yogyakarta menawi kula nalar ingkang dawa pindhane tiyang bathik pun ketok ngenggrenganipun wani merangi tiyang sumbring perkawis Bupati Grobogan mbok terima pejenipun guripun nami Syekh Siti Jenah. Nah, kalih Bupati Sultan ampun ngarus perkawis menika tuntutan. Bupati Grobogan kudu digoleki musuhe kudu tunggal wedan kae tunggal sinten. Bosana mungki kebo kena. kakak kebo kena Nggih. nesu iki Nggih. nek kula mboyo ampun sewa kula nyeces ning tetep kula niku nggih gumun saged sirep prahara ing depan ingkang pun tuwaken dening Bupati Grobogan kedah tunggal menit mongko panjenengan nate paring dawuh tunggal guru tresnane ngungkuli dulur tunggal yayang lho menawi panjenengan ngendikaken sinten menapa nggih badhe kelampahan sekarang kula mangke mekul dhateng lekasipun sih sastra Kebo kula mriku satunggaling tiyang kang gentur lelakune. Saged mbedakan pundi kapribaden lan pundi kewajiban. Kok upami mangke kebo kula mboten kalampah lengket dipanggungkan dipun sakike mawon ngaten. Nggih. matur nuwun nuwun kula kados sampun atretang kula terus tindak depan kanikaken astana demak aturaken sesat kula nuwun wangsulipun atur jawa ing kalih kakak kita sak mbondo wonten Bupati Terang terwaca gawunan dalem kepareng ngecer palenggane jaket kuat. mugi-mugi kanthi sakura tindak sampun kuntulan katem sanas iki Jono. Pepating srenduk dlurak-dlurak. Piye marang pakaryanmu coba? pun beres Kok beres? Beres iki ra ya apa wae sing tok tindake. sipadasan Terus resik resik apa? asrama asramane santri Ngono. Rasa porsi narasi dhewe. Lah piye no kowe no? Pak Aryan kula menika sampun rampung.
Bapak sinaon kalian murid-murid enggal. Oh, ngono. Nggih. Biasane iki yo pinter mulang lho. Nanti ngontak-ngantuk. Bud, Nggih, piye penggaweanmu, Bud? kurang sak semingguan. Lho kok sak sandukan? Lah jahe spray wingi suwe pacaran ngagem suwe. Jenengan boten cetha. Kordene terus dienggo surga. Jahe dhewe to, Bud. Dadi kordenmu. Ati bang lugu tenggene jedhe kok yen kok dandake. Maneman. Le, piye kewajibanmu? Sampun rampung. Apa? Asah-asah, mbah-mbah. Cawis jedaharan sampun iki. Wis sampun. Sampun kabeh. Sami wong kula rewangi niki ya. Yakin kok suwe yo ya. Kahanane kok beda. Lah kok beda nggon iki, Jo? Tak sawang dina wingi-winginane karo layak. Bedane manggon iki. Yen wingi pas suryane katon sluntrut, Saniki. nek sawang ora nyenengno, nek saiki katon sumunar. Sumbringan. Umum aku besok kelakon duwe bojo. Tanggadangku ya kaya gene nyayageng. Mergo wingi nganggo coklat ketok peteng. Iki gende ungu ngono ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kok orang kompak. Ana wong ngluk salam dipangsuli, sing ngluk salam kuwi hukume sunah, sing ngrungokke hukume wajib. Diwangsuli sing cetha ya. Kompak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kene kok ora kompak blas. Matur maju Kakang Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah warsyukurillah wal nikmatillah. Pikantuk panguwasaning Gusti kang akeh jagat. Ing wedal siang punika Bapak ingkang kagungan kersa ngumpukke tiyang kathah. Alhamdulillah boten kaparingana jawah. Mugi-mugi Bapak ingkang kagungan kersa klempake tiyang berah saged dados barokah. Amin. Rezekinipun kathah. Melimpah ruah. Amin. Kena kanggo nyekolahke anak lan bocah. Alhamdulillah. Kena nggo tuku tegalan sawah. Alhamdulillah. Turane kena nggo munggah Mekah Madinah. Alhamdulillah. Sing muni alhamdulillah tak dongakne rezekine tambah. Amin. Sing ora muni alhamdulillah tak dongake anake tambah. Aku ora muni sing muni sampean, ya. Ketoprak ngiras pengajian. Jenenge lelakoning wong urip kang kaya ngene, sinau urip. Sinau urip kuwi sinau lelakon wingi dilakoni saiki sing ala aja buruk, sing apik ora ngono to Nyai. Nggih, Kakang Agung. Tenawe lakoni iki. Heeh. Pun kula lambai. Wes Sing sing ala sing ala aja dienggo, sing apik dienggo. Nek kula pendak teng masjid, apa? lah niku sandal kula ala mboten kula nggo sing kula nggo sing apik. Kuwi jenenge tumindak sing ala. Wah, sampe ala. Amlo rantes rasane atiku nek ngerti kanoman sing kaya ngono kuwi. Saben aku mlaku ketemu karo bocah nom dikandani bapak padha bentak, dikandani kiai padha wani, dikandani guru padha ora gugu. Lha iki lho. Iki jamane wis jaman tuwa. Piye carane
iso nemokke carane bocah kuwi diulang unggah-ungguh lan trapsila ajen kinajen marang sapadha padane. Oh ya pokoknya kowe duwe anak aja mbok kulinakno wani karo wong tuwa ngono to. Amarga iki piwulange Guru Agung Syekh Siti Jenar. Piwulange Guru Agung Syekh Siti Jenar aja njiwit rasane liyang, nek dijiwit rasa lara. Nek kowe diwenehi racun weneh ana roti kanggo legani menungso sing kepengin nyilakake awake dhewe. Ra ngono to? Kenapa Nyai? Kakang Ageng. Asmipun rumangsa ayem agem manah kula mirengaken pangandika panjenengan Kakang Ageng. Yen kok pangandikan kuwi marai adem, marai ayem. Kula dirasake nek ana wong kuwi omong dirungokke. Bareng dirungokke dilebokke ning jero ati. Sawise dilebokke sing jero ati dipilih. Iki sing apik endi ya? Iki sing ala endi ya? Nek sing apik ayo dilakoni, nek sing ala ayo dibuang. Mula nek kowe dikandhani kiai, kowe dikandhani guru, aja mbok tampa mentah. Dirungokke kuping tengen, lebokke sajroning ati. Sawise sajroning ati dilakoni sing apik. Lah ngono to? Nggih Kakang Ageng. Iki kok senengane mentah. Aku aja nonton mentah. Nah, kula niki malah dawuh Pak sampean kok tindake kleru. Lho kok kleru? Dek dinten Kamis kliwon. Ya. Ya kok nek mijeti jenengan. Heeh. Lah nanti ngendika. Mulaiku wong urip kuwi tumindak sing becik. Ya, bener. Kok becik niku lak sae. Sae. Enjing kula wangsul awan diparani codot. Utang duit. Dan Ya. lho, utang duit lah kok mboten sahur duit. Lah bisa apa? Sahur tukaran. Kok iso? Codot. Codot dekor yo. Oh. Gajah. Kok malah kaya ngono. Don, apa upama to kowe utang diutangi dhuwit wong, kok ora disauri. Wis sahur duit. Niat wae ngamal inna a'malu binniyat. Ya nek niatmu apik, pangkuasane Gusti Allah ngerti kok. Senajan kok kowe ora tumindak, lagi wae kowe niat kang becik, Allah Subhanahu wa taala ngerti apa kang dadi kekarepane. Ah, mesti kowe urip ning donya iki piye to? Karepe piye? Arep lah apa? Ah, ngono to. Mesti ra pengen mlebu swarga. Urip nek sekarepe piye to? Urip iku karepe piye? Wong urip ning alam donya kuwi kudu duweni kekarepan, kudu duweni tujuane urip. Urip kuwi arep kanggo apa to? Ha? Nek iso kowe urip ana ing alam donya iki migunani kanggo pawongan. Utamane wong siji wae, aja wong akeh-akeh. Migunani kanggo pawongan. Upama kowe ora bisa migunani kanggo pawongan, aja nganti kowe repotke karo wong-wong. Ah, cetha to? Tujuane urip arep apa to? Awake dhewe iki maune ora ana, besok bakal bali ora ana. Kepengin mlebu swarga. Apa kuncine swarga lho? Nek wis gampang ngerti kuncine swarga, awake dhewe urip kuwi anyep. Kuncine swarga pripun to? Kuncine swarga kuwi mung siji. Kuncine swarga mung siji rukun. Rukun karo sapadha padane menungso. Meh salatmu tekun, kowe ora rukun karo tanggamu, rugi nggonmu salat. Ngamalmu akeh, zakatmu akeh. Nek kowe sombong karo tangga teparomu, ora rukun karo tangga teparomu, muspro anggonmu ngamal, muspro anggonmu zakat. Sing penting rukun. Rukun karo bojone, rukun karo keluargane, rukun karo dhewe, rukun karo tanggane. Masih nomor loro nih. Rukun karo bojone. Hah? Bojo kene rukun karo kula blak-blak meteng.
njaluk ya ora kena dimowi. Tak ngono to. Kuwi anak kuwi berarti rezeki. Jodoh pati rezeki kuwi panguasane kok padine Gusti Allah Subhanahu wa taala. Asline kula niku namung ngibur Nyai Ageng iki lho. Wingi niku mremut mawon iki kok sakit dinyat. Oh, kok menawa. Laire bingar ning ki batine sing resulan bingar. Nyai, Adine kakak. Kakang kata batinmu ngresula ki tenane ana apa ya? astunipun kula nggih kepengin matur kalih sampeyan lho Kakang Ageng. Karo apa Nyai? Perkawis bab pangimpen. Nyuwena. Walah, wong perkara ngipi wae kok mbok gagas. Ngipi iku ora kembange wong turu. Ning niku benten lho Kakang Ageng. Oh, Nggih. jane apa? Rumaos kula niki ngimpi mangku rembulan. Kula pangku. Barang kula arasi rembulan kula wau ical saking pangkunan kula Kakang Ageng. Kowe ngimpi mangku rembulan. Nyai, Kakang Ageng kebu kenapa? sadurunge ae ndak werdekake apa to? Ngimpi mangku rembulan. Ngimpi ku pancen kembange wong turu. Nanging ipen kuwi kaperang dadi telung perkara. Titiyoni gandayani puspa tajem. Liripun Kakang Ageng. Kang dikarepake titiyoni iku ngimpine wong kakehan turu. Iku pancine jam 7 bengi nganti jam 10 bengi. Mun tilem nggih sore Kakehan turu. Sejarane titiyoni gandayane kuwi impene wong kakehan pengangen-angen. bikin pengangenan. Upamane awan angen-angen aku kok pengen tuku bakso mangan bakso. Delalah ngipi mangan bakso. Kuwi kakehan pengangen-angen. Nah, wancine kuwi tabuh 10 nganti jam 12. Naungi sing diarani puspa tajem. Puspa tajem iki impen kang kasunyatan. Iki padha karo entuk ilhame Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iku impen puspa tajem wancine jam 1 nganti jam 4 esuk. Mangka nggih kula ngimpi niku kabeh 3 lho Kakang Ageng. Nek kono impenmu iku puspa tajem dia. Kok menawa impenmu kuwi bisa kasunyatan perdine ngimpi mangku rembulan. Rembulan kae Sang Hyang Bagastara nyoroti jagat sak isine. Apa meneh nek wancine wanci wulan purnama. Bentere ngebaki jagat ing antariksa. Wulan purnama Kakang Ageng. Mbok kangku sawetara rembulan kuwilan. Nek ngono bulan wis manjing ing jiwa lan ragamu. Upama to kaya ngono, kowe bakal nukulake ratu ing tanah Jawa, Nyai. Ratu ing tanah Jawa. Ning yo rasa digagas ujune impen kok. Lah pame nuwake ratu ing tanah Jawa, wong anak turun dereng gadah. Oh ngono ya. Lah nggih kok. Yo ngenteni bae, mbok menawa Gusti Allah niku bakal ngesake anak turun kabeh ulang. Mugi yo kados Walau akan mati Allah salah, kok bakal gak. Are adat lupiane nek ana tamu digaweke unjukan. Nggih, kula tambah piringan, Nggih. Ah, ya takoki. Yo pate lanangane apa? Susu jahe, Cocok. wedang jahe, Tapi mas kopi susu. ana kok. Boten. Ya wis ya. Boten kok, Nggih. Ya. Kakang Pate Wonosalam, Ki Ageng kok.
Kak mung taklim kula kunjuk dumateng asanipun Kakang Patih Wonosalam. Ya janur gunung Kadingaren Kakang Patih Wonosalam rawuh wonten ing desa mriki. Menika kampir menapa ngelengaken Kakang? Yo nganti aku temoken penggih. Nggih. Iki aku nampa dawuh saka kersane Kanjeng Sultan. Supaya nyarioske kang tumempuh ana ing Demak. Jalaran Demak Bintoro saiki kena darani lagi ora tau. Awit bali-lali dipati Sosroso. Kan uga ilange Sekar Kedaton. Nah, kabeh para dewaning ulama, para pinsepuh iki duweni pandhawa sing gadat Sekar Kedaton ora liya Bupati Sosroso. Kula dawuh Kanjeng Sultan. Siji bisa ngaturke bandane Sosroso iki dipasrahke lan kerja. Bali lan orane Sekar Kedaton iki dipasrahke marang Menika dawuhipun Kanjeng Sultan Trenggono. kaya ngono iki. Menawi menika cetha dawuhipun Kanjeng Sultan Trenggono insyaallah pun kebukenanga badhe ngestokake dawuh Kanjeng Sultan Trenggono mangsulake Sekar Kedaton ing Demak Bintoro lan beta badanipun dipati njogokan Sosroso. Kaya ngono. Nek wis ana kesaguan, aku njaluk pamit tak mun jatur kersane Kanjeng Sultan. Menapa mboten kakung wonten ing mriki? Ya pangapurane kaya kewajiban sing kita lakukan. Apa nggih nggih kula pitados kathah pakarya ing Demak. Assalamualaikum. Sing dhuwur. Putih Gusti Paten. Kowe gawe wedang suwe koyo Kasih Mas. Kula panggoten utusan saking nggih mugi-mugi nggih Kakang sak tindaknya yen saged ngunduraken Sekar Kedaton ing Demak Bintoro boten damel cengkah kali Kakang tiyang. alhamdulillah. Ya koyo ngene iki. Bunga-bungae ngrasane atine wong lanang. Arep laku wae nindakake kewajiban didolake karo wong wadon. Wong lanang tanpa dongane wong wadon ora bisa apa-apa. Wah, Matur nuwun Kakang. matur nuwun ya, Nyai. Aku pamit. Wah, juga ketinggalan. Alah, dong apa toh? Kok geger sing apa? Bojo-bojoku dhewe.
perkara bali ing Demak Bintara kuwi gampang ning ana pitukane. Napa? Pitukane yen kowe bisa nampa katresnan. Kanjeng Adipati Sasrakusuma. Iya. Sampun wangsul-wangsul punika matur wonten ngarsa panjenengan. Yen ta kula boten tresna kalih panjenengan lan malih Kanjeng. Yen panjenengan saestu tresna lan kula sakmenika enggal konduraken kula ing Demak kemawon. Mangki perkawis kula tampilan boten katresnan panjenengan menika gumantung lan Kanjeng Rama. Tiba kosok balen. Keselametaku ya sangka kowe. Nek aku saiki bali barengan ana ing Bintara Demak barengan lawanku, tan urunga aku bakal nampa pidana saka ngarsa dalem. Nanging beda. Yen kowe bisa nampa katresnanku, wis beda perkara ya. Darak malah kosok wangsulipun to Kanjeng. Sampun dangu kula mapan ing grobokan iki. Tartamtu Kanjeng Rama tansah ngupati lan kula. Yen to pirsa ingkang nyidra kula menika panjenengan kados pundi dukanipun Kanjeng Rama lan Dari kowe gelem apa gelem? boten. Gelem apa gelem? Boten. Kanjeng boten. Kanjeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Nggih. Adi Sasrakusuma, kados pundi Kakang? Tenane gumun setahun jembleng sarendeng. Sing marai apa to? Kok nganti Adi Sasrakusuma nyidra kusumaning Ayu Sekar Kedaton lan gawe geger ing Kasultanan Demak Bintara. Cetanipun ngantos kula gawe geger ing Bintara Demak nyidra Sekar Kedaton. Kula pengen melek-melekaken Kanjeng Sultan Trengganu utamane tiang-tiang ing Demak Bintara dewaning para ulama. Jalaran apa? Kula saben sowan nindakaken jejiban ing Bintara Demak. Tiang Demak niku padha nyecenges dhateng kula, padha ngencepi, padha geguyu dhumateng kula. Kula saged angarani yen tiang-tiang Demak Bintara niku ndakwa dhumateng kula mulat Guru Agung Syekh Siti Jenar. Monggo Kakang Ageng Kebo Kenong mangertosi piyambak. Guru Agung Syekh Siti Jenar sedo wonten ing Bintara Demak. Kakang Lontang Asmara ugi sedo saking Demak Bintara. Kula mboten mesgun perkawis menika kula pendhem sak jero-jerone ning ewa semanten. Tiyang Demak kok dadak tasih dakwa dhumateng kula. Lah niki lho Kang. Perkara ora-ora didakwa mbok niati wani karo wong Demak Bintara. Kamangka niat wanine Adi Sasrakusuma karo wong Demak Bintara, Kanjeng Sultan Trenggana menehi dawuh lawan aku yen to aku supaya padhek senopati Demak Bintara ya. Sampeyan medhek senopati. Kakang Gedhe Kebo Kenanga saksampunipun kula mireng bilih wedal sakmila panjenengan pinangka senopati ning perang kados dipun lolosi otot bayu kula kangge kula wani kalian panjenengan napa jalaran panjenengan kalebet tunggal wiridan kalih kula. Adi Sasrakusuma piye? Tenane aku ngerti kok. Apa to sing dikarepake wong-wong Demak Bintara nganti utusan lawan Kebo Kenanga mungsuh lawan Dipati Sasrakusuma. Cetha nek wong grobokan karo wong penggeki wiridan Syekh Siti Jenar ya Syekh Lemabang. Karepe wong Demak Bintara seswa-seswa kranda Syekh Lemabang Syekh Siti Jenar ben ora mapan ing Demak Bintara, ben ora ngaru-biru dewaning ulama ing Kasultanan Demak Bintara. Nggih, Raji. Aku percaya mula putu dina saiki aku njaluk patimu Sasrakusuma.
hambaku nggih Gusti Allah menungso sadremi anglampahi nanging pati niku saking lantaran sinten kemawon nggih Kakang Ageng Kebo Kenanga menawi sedaya kula sampun dados pepesten kula kedah pejah margi saking tanganipun Kakang Kebo Kenanga kula ulungaken pejah kula Kang Adisasa Kusuma nggih aja salah ing panapa tegese Kakang njaluk patining Adisasa Kusuma ora ateges Adisasa Kusuma kudu tak pateni ora lajeng mung aku njaluk jeneng Sasra Kusuma kuburan jeneng Dipati Sasra Kusuma ing Kabupaten Grobogan kuburan tinggalno Kabupaten Grobogan kowe aja nganggo jeneng Sasra Kusuma kowe nganggo jeneng Ki Ageng Butuh wis gamblang sampun yen to wis gamblang aku njaluk pangapura besok bakal tukul Dipati Sasra Kusuma kang angka 2 ngembari Syekh Lemabang sedaya pangandikanipun Kakang Ageng Kebo Kenanga badhe kula emut-emut alhamdulillah alhamdulillah napa kula tasih cekap panggen wonten ing Kabupaten Grobogan Kakang kowe ninggalake Kabupaten Grobogan yen laku ngidul ana ing Desa Butuh papan panggonan assalamualaikum waalaikumsalam Kepareng si Kanjeng Rama. Kakang Ageng Kebo dawuh katimbalan kula Kanjeng Sultan tinggal sapopo anggen enggak kula ngakuraken papat menawi ngaten pindah ing pendapi mak sesarengan lan iki saged ditulung jenengan pancen menika leres lajeng nyitra namung kepareng matur Kanjeng Sultan badhe paring kabar layu ing wedal sak menika Dipati Grobogan Sasra Kusuma gugur ing tengahing palagan gugur ingkang nidra menika Dipati Grobogan Sasra Kusuma sampun mongko nalika semanten kula piterembat kon Presiden Sultan panggilan panjenengan kersonen manggihaken atmojo kula lan bekta bangganipun Dipati Grobogan boten lutusan kula kedah damet jahe saka sumur pangapuntenipun Kanjeng Sultan wis kadung adi kapakan sepisan kula nelaken nanging panuwun tanpa nanging jejering kula menika kaiman sareng orang becik yen mencukup mati mila mriki jumbuh pelabunipun Kakang ing mriki kula paring mugi-mugi saged nampi kanthi ikhlas kula seksen saking ageng labetipun Kakang Ageng ing mriki panjenengan badhe kula ing bumi pengging damnika dados bumi mutia menawi boten kirang kono tembung bumi namung paweling bumi pengging menapa wiyar
nembe sepisan menika. Napa malih wujudipun pari randha lawean ingkang mawa reka kanging menawi menika cekal dhaipun Kanjeng Sultan Trenggana. Insyaallah kebo kenawa sagah pestake dhaipun Kanjeng Sultan. Kiranganipun menapa kakang? Kula yakin ing nggih mangke badhe meksa menapa engken kuwan. Kados Sultan. Mboten nami kula nunduk. Sama-sama pawis kakang tilaraken ing penggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwune ya selamat. Tapi kon, lah kula nek awak calon rumah bingung kok. Lah kok bingung? Sisiku Waalaikumsalam warahmatullahi ngentasi karya nentremake ing Kasultanan Demak Bintoro. Malah Kanjeng Sultan Trenggana dawuh lawan aku yen to wektu dina iki ing pengging dadi bumi muntian. dadi bumi putihan. Ya, gapil. Kok gampil piye? Kula jeneng nekake gamping 3 krep. Gampil kondi, gampil kondi. Nanti kembang to. Oh, kayem kene. Ya. Ado-ado. Lah mungkin dingin labur niku pager-pager bengkel Kita gampil. Kamu tegese bumi mutian ana ing pengging ora sok pajek ning Demak Bintoro. Ulu pametune mboten. Hasil pulupa wektune kanggo bangun ana ing desa pengging. Enaken dhewe. Ning ngene Bu, Wastane dilak. ana sesuke. Lho. Sawise ing pengging didadekake bumi mutian, sesasi sepisan aku kudu asok pajek. Wujude pari randha lawean kang mawa retmo. Lah menapa? Kowe ngerti? Pari rondo lawan kang mawore. Mboten enten nah, Nek entene lubung-lubung mboten enten raja lele, gogo mente sak kebalane niku. Lajeng wonten pundi? Pari rondo lawean mboten enten nah. aku dhewe ora mangerteni kae. Ning aku wis kadung saguh karo panjenengane Kanjeng Sultan Trenggana. Aku iki salah sawijining kawula kudu ngestokake dawuh sesembahan. Upama aku ora ngestokake dawuh sesembahan, mesti bakal nampa pidana. Lajeng wonten pundi anggenipun bupati Kakang Agung? Aku tak njaluk pamit karo Nyai Mapinjung. Aku tak golek pari randha lawean kang mawa reka. Nen, aku titip karo kowe. Menapa Kakang Agung? Iki sesuk wancine jaga ning Demak Bintoro. Aku ora iso jaga, wakili kowe ya. Lah nembe dugi kok tindak melih. Amarga aku ngestokake Lek impi mangku rembulan niku jeng napa? menawa bukatan kapan. Lah ditinggal terus ya. Wis to. Boten sing makili upama kula entuk makili ya makili. Oh, sembrono wae. Ya, sing pamit goleki pari rondo lawan kang mawa rikma wawi pinten dinten. Awi ulang di pinten ulang. Gak ngoten nah. Yo durung ngerti. Amarga krungu jenenge wae lagi iki. Apa meneh kok wujude pari randha lawean kang mawa rikma. Ngene wae ya. Pripun Kakang? Aku ora iso janji nek sasi pirang sasi, nek taun pirang taun, nek windu pirang windu aku ora iso janji. Sing baku nek aku ora entuk pari randha lawean, luwih becik aku mati. Assalamualaikum. Kakang Agung. Pun sabar mawon. Sabar. Sareng Panjenengan iki lebih lamban gitu ya.
pemenen jagung. Jalan dia persen loh. Jagunge dintekno mbokmu. Aku seneng nek Apa sih mbok ngentekke to, Pak? Tegese yo. Mau ngentekno jagung piye? Depan iki sia sitane mboten. Rasa. Apa ditolong kok pemenan gondal kok. Aku kene Medan Jaya apa Medan Susu? Wis ora usah. Kula budi sik lu takoni segelas 5.000. 7.000 mesti ngono. Niki segemoe. Endok Bapak. duit aku mlebu ing pengging. Pager kok dikeplok putih. Yo pasang bendera. Yo Regen banget ini ya Pak ya. Bapak lan Simbah pengging medal sakniki sampun dados bumi mutian, Pak. Bumi mutian. Kan tegese piye to Pak? mau ke. Gak takok. Bumi mutian tegese piye? Ini. Itu lanang adikku ati. Ora. Daerah Ngene. Tegese bumi mutian. Iki pengging didadekake bumi merdeka. Tegese ora sok pajek. Pajeke dikumpuke ge mangun pengging dhewe. Ngono ya Pak. Ya kok kanthi bojomu napa bocah bumi mutian? kekocan saking Demak Bintoro awit bojo kula saged ngunduraken sekar kedaton ing Demak Bintoro, Pak. Sing dicolong karo pengairan grup. Dari soal ayu ing Demak iki dicolong wali dulu. Sesuk baleke bojo. Menika leres, Pak. Wonten senenge nggih wonten susahe, Pak. Susah. Saya piye Susahe kula bojo kula niki saben sasi sepisan kudu asok glendong pengarep-arep ingkang wujud pari rondo lawen kang mawa rekma. apa sampean tuwun Pak nih? Dadi ora asok pajek. Ning sasi pisan Sok parah. asok pari rondo lawen. Kira-kira pari rondo lawen ku mereka. Pangeran Mas Niki. Lah pari kok rondo iki. Iya, ya aneh ya Pak nih. Nek sindang iki ana. Sindang iki gak pari sing di Diret. sumbernya kumpul jenis sindang. Sindang. Mawa rekma. Rambute pari kok dibasake. Rekma iki rambut. Moko rambut pari ki lho dene tugi. Tugi. Raja lele. Apa merekane? Ora raja lele iki wis awas. Rondo. Moko jeneng rondo. Rondo ki wong wedok sing pegat. Pegat urip utawa pegat mati. Ki rondo. Kok rondo lawen kan mawa. Ya terus jadi nggih taun menawi ndono Pak. Mali sadèrèng saged nggoyongi pari rondo ingkang mawa rekma mboten badhe wangsul. ya terus kewajibane piye? Ajiban Ya Joko lho. Bojomu ki piratine goreng Demak. Pak, lagi Alah ora iso budi men. Niku famili ibu. Kowe. Nek aku wong wedok kok njogo to Pak nih. Ya carane. Nanggo sarunge bojone, nggo nganggo songkok, nggo dibadani aji-aji. Yo kok ada brimos. cocok. Ngampiri do gendeng, Sinten lho kene. dodok gendut meneng. Oh, ngaten piye, Pak? Wis suarane diisul. Aku tak usul bojomu. Mangke nggak wangsul nggih, Pak. Nggih kami sampun panggih. Kowe rasa bali pinggir. Nggih,